Kula niku alumni sing ilmune dereng manfaat. Mergone napa, Mbah? Bojone agi siji. Mbah Kiai niku tomboke rada akeh, angger santrine ngelak kan mlebu nang dalem le mimik do mboten nembung kayane jaman biyen. Panen pelem sing unduh pertama yo santrine Mbah Kiai Keri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat para pinenggah samudayanipun. Pamatur kula wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepisan inggih menika aminangkani talang atur saking rencang-rencang alumni Kranten wonten ing musala menika termasuk musala ingkang berdiri sejak lama niku teng mriki sekawan dasa tahun kabaripun langkung ngeten. Dados nggih alumninipun niku kuatah sanget, alumninipun nggih sampun sepuh-sepuh ewon dene ngoten kula ingkang dipun dawuhi saking Al Mukarram Simbah Kyai Haji Nasruddin supados matur dhateng panjenengan sedaya mewakili atas nama sedaya alumni Mushola Nurul Hikmah Pantok mriki. Kula niku alumni sing ilmune dereng manfaat. Kula riyen teng mriki ngaos tartil Quran, ngaos qiraat. Kula niku diwarai fangqihu ma tabalakum minan nisa'i mathna wa sulasa wa ruba. Niku dilalah kula le belajar ayat niku. Lah saiki urung manfaat ngilmune. Mergone napa, Mbah? Bojone agi siji. Dadi urung manfaat ngilmune. Seprandene niku kula diken matur. Mula estu nyuwun ngapunten sanget dhateng sedaya alumni ingkang teng mriki le ngaos saking mulai apal-apalan, mulai suratul Fatihah, at-tahiyat, donga kunut nganti tekan donga apa yo? Donga luru bojo ngono barang kula diwarai masalah teng mriki dongane komplit banget. Ngeten. Sedayanipun kula nyuwun ngapunten sanget menawi kula ingkang matur. Ngeten. Kang sepisan dalem matur aminangkani alumni matur sepisan dateng Simbah Kiai Haji Nasruddin dalah sedaya keluargi matur agunging panuwun ingkang tanpa upami wondene saking Al Mukarram sampun kersa nggulawentah dateng kita saha sak rencang sahingga kula lan sedaya rencang-rencang niki luwes dados menungso pramila niku injih atas didikan utawi gulawentahipun saking Simbah Kiai Haji Nasruddin estu saking kula saha sarencang boten saged caos punapa-punapa aminangkani pewales mugi-mugi Allah taala ingkang badhe bales dateng sedaya jariyahipun saking Simbah Kiai dalah sedaya keluargi ugi kanthi kairingan doa jazakumullahu ahsanal jazaan katsiran. Lan ugi matur sedaya kelepatan anggenipun kita sedaya bibinau wonten ing mriki awit pertama mlebet wonten ing majelis taklim utawi mushola Nurul Hikmah mriki tentu kathah kekirangan kalepatan estu nyuwun dipun pangapunten ingkang sepisan kelepat ugi enten sale enten niku santri sing boten dipasrahke ngono barang ya enten mula nggih estu nyuwun ngapunten Simbah Kiai
Teko-teko mriki, dolan ketara dolan diawe kon ngaji, gelem ngaji, dilalah dadi wong, dilalah. Eten estu menika nyuwun ngapunten sanget lan ugi selaminipun bibinau kathah kalepatan ingkang sengaja ingkang boten kalepatan ingkang saking akwal saha af'al pengucap pamatur ingkang kirang trapsila lan ugi tentu kathah hakul adam ingkang mlebet wonten ing padaran kula saha sak rencang alumni estu nyuwun halalipun Mbah Kiai niku tomboke rada akeh angger santrine ngelak kan mlebu nang dalem le mimik do mboten nembung kayane jaman biyen ngaku ra ngaku ya kaya ngono kuwi Mbah Kiai napa panen pelem sing unduh pertama ya santrine Mbah Kiai keri estu nyuwun ngapunten lan nyuwun halalipun lan ugi sak sampunipun cekap ngaos wonten ingkang sempet matur pamitan wonten ingkang dereng matur ugi nyuwun agunging pangapunten Mbah. Wonten sing sampun cekap ngaos pun dadi alumni ning biyen ora matur nek le ngaji pun cekap. Terus wonten sing dadi alumni dereng nate sowan babar blas niku nggih wonten estu nyuwun pangapunten Mbah. Mrila adicara menika dipun damel niki supados sak mangke sedaya alumni saged nyambung wasilah malih dateng simbah Kiai mugi-mugi saged dadosaken sababiyahipun ngilmu ingkang kita tampi dados ngilmu ingkang manfaat muntafa bih amin Allahumma amin. Laki-laki kinten cekap mekaten amin angkani matur saking alumni utawi santri lan ugi sedaya santri sedaya alumni menika acaranipun alumni saha santri mbok pilih anggenipun nampi panjenengan sedaya kathah kekirangan lan kalepatanipun senajan wau sampun dipun ngendikaaken saking Pak Sumarno selaku wakil saking ketua panitia kula bali malih nyuwun agunging pangapunten lan ugi tansah nyuwun bimbinganipun supados adicara menika saged mlampah saged lestantun dados adicara rutinan ngaten menika. Pramila katen boten perlu kita matur ingkang panjang lebar malih. Estu saking kula anggenipun matur kathah kekirangan kalepatanipun nyuwun agunging papunten kita pungkasi wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.